lingkungan, guys. Esok-esok, guys. Biasa, sing duwe nu. Kesel. Pokoke kancane nek iso full kesel. Oh, kancane aja ora kesel pokoke. Kudu kesel. Motor kok ra gelem urip ngene iki nopo ya? Motor mobil iki. Dadi dol wae. Langsung bisa dinyang. Hubungi lewat DM. Dijual setelah kondisi prima. Spek wae. Ra isin karo kancane. Kawi ayang-ayangan uki. Ready ya, guys ya, oke. Wae sing berminat langsung DM wae tak kei detail video plus harga. Awake nek lokasine cedhak siap ngeteki. Oke. Kita lanjut nanti nek wis nang bengkel siap bler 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 bler. Oke. Yeah.